Kuwi tak omong. Kuwi lek wong lanang ketok. Saya ki aku mengadakan riset. Riset ki nun sewu. Riset ki saya itu penelitiannya 5 tahun. Wong sing syukur ki nun sewu. Siji syukur, loro ikhlas. Syukurin jangan ngertos, lek wong ikhlasin ngertos jangan. Ngerti no. Ngerti. Ikhlas ki tanpa pamrih, randu tendensi. Randu tendensi. Wong sing syukur ki nun sewu. Wong lek wong lanang kuwi 90% mlebu swarga. Mergo wong sing syukure gede. Tapi lek wong wedok kuwi kurang syukur, Mas. Loh. Nun sewu, wong ayu ki masih kurang ayu, Mas. Sok kalau meripat wis blalak-blalak, template lensa, template plastik. Untu wis miji timun toy kawat kayak bagel. Irung wis bangir sik disuntik silikon. Mangklekmu lho iki yo gawe lho iki. Nah, iki yo karepe ben ayu lho. kurang syukur. Bojoku ndek iki tak we kawat ngene ta. Terus Pas rendeng sambil mbledek lambene. menapa to artine pecel? Pecel menika lak wonten dua suku kata pe karo kalian ce. ce. Nah, pene napa cele napa niku kudu diartekke. Iya. Sing ngartekke ben iki yo artekne ne. Apa iki? Pecel. Pecel ya? Iya iya. Pecel. Pecel. Pem. Pecel. Pem mereka suka tembung pegel. Nah kuwi. Dadi menungso urip ning alam donya aja sampe duwe jiwa rasa pegel karo siji lan liyane. Awake dhewe kudu duwe jiwa saling tetulung, aja duwe rasa seneng nyawang wong susah, aja duwe rasa susah nyawang wong seneng. Ning kudu duwe rasa seneng nyawang wong seneng. Niki Mas. A B C D E F G H I J K L M. Loh, Pun. aku wis lemes-lemet loh. Jilungas M aku iki. M mangan. Sing itu aku iki Mas ya. Ya ya kowe. A B C D E F G H I J K L M. Loh. Kowe ngitung dhewe ora nek rekayasa. Masa aku rong M blas iki. Semangat luar biasa untuk memberikan contoh terhadap semua warga masyarakat yang pada malam ini juga semangat memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-81. Saat ini pun kita menyampaikan satu kata, merdeka, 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 merdeka. merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Pun dene sedaya ingkang rawuh dalu menika sekali melangkah dari rumah, insya Allah punya lidah yang basah, sama-sama maos Al-Fatihah, gesangipun kula dongake saya tambah barokah. Niki Pak Kanggo. Apa? Mula alhamdulillah dalu niki Mas. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran ingkang sampun lumaku. Betul. Wonten Piyayi Jawi. Dalu menika para timcam ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Para bapak-bapak kepala desa ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Kasengkuyung warga masyarakat wonten ing Kali Abu sedayanipun. Betul. Ini satu bentuk percontohan bahwa yang selalu menanamkan persatuan dan kesatuan. Gotong royong. Berbineka tunggal ika. Berbeda-beda tetap satu jua. NKRI. Harga mati. Duduk. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini salah satu acungan jempol untuk warga masyarakat Kali Abu. Tepuk tangan buat warga Kali Abu yang hebat pada malam hari ini. Jangan tenang Mas. Seneng toh Mas? Seneng kula niku kaya-kaya entuk tombo. Tombo piye? Wiwit wau dalu kula daerah Jawa Tengah terus Magelang, Semarang niki wangsul ngetan melih. Ketemu masyarakat kaya ngeten iki kaya teng jero ati mak nyesaestu Mas. Saya nggenipun Mbah Lurah leh menyambut Mbah Wondo. Mbah Wondo ya Allah. Yai kok grabyak semanak kaya ngoten. Iya. Pimpinane apik, insyaallah bawane melu apik. Nek pimpinane elek, bawane mesti melu elek. Apapun yang menjadi acuan positif itu tergantung dari pucuk pimpinannya. Betul. Nek pimpinane kuwi nek ndandani apik, insyaallah akhlake masyarakate ya mesti apik. Niki Mas. Tur pembangunannya juga luar biasa. 90% pavingisasi selesai. Tenan, paping rampung. Jeding anyar. Krane mati. Aku mau bingung. Wis ora masalah, nggon kowe nek saiki tak siramne ngono timbang. Iya. Ora resik to. Ya to Mas, ngono. Apa? Lho, kok apa-apa ki lho. Mau dibayar padha ngomong kaya adine iki mung plentas-plentus. Lah, niki usah omongan kalian jenengan lho. Engko lek kula nyelani kan dikira-kira ora sopan. Bahasa yang paling baik. Wong kan wong Jawa kudu njawani. Oh ya jenengan sik jagoan kalih kritik. Nggih, nggih. Kula kan ya mendel kemawon lah. Mengki lek sampun jenengan dangu
nembe kula nembe paring dawuh. Oh, ngono Lah ya. iya lho, wong iki ya Jawa Dadi kudu gawa Jawa. tatanan to. Tatanan lho. Ngene Lah wae. usah aku sik jagan karo Mas Ngene. Kako kok. Iya, iya. Njur aku nyelani kan juga aku ra sopan. Ngene wae ampring kok ora oleh ayel-ayelan dimirengke karo Ngono. penikmat budaya Aja- kepenak. Ah, piye? Ngene wae. Kabeh lak nggih budaya to. Ya ya. Panjenengan sanggitipun wayang yen mboten ngagem sanggit lak yoga mboten pirsa. Ya. Sinden nggih ngoten. Ah. Nek mboten ngertos sanggite panjenengan apa ya iso Ya ora nembang? paham. Ora paham. Mula ben bertiga niki kelihatan sama-sama Iya, paham. Ada chemistry? Chemistry itu harus ada napa sandi. Clue. Lu Sandi. Nggih. Iya, Kula Sandi. anggen kula jagon kali Nah, panjenengan. kowe nek wis awakmu iso omongan, lagi aku maju. Kowe maju. Ya no tidak ngomong. Maju tok nek ora enek Wis apa. jagongan. Pun pangapunten Mas. Heeh. Dados niki tatanan budaya nggih ngeten niki. Ya. Niki sing jarani Piyayi Kaliabu sing mboten sombong tur ora seneng pamer. Heeh, ya. Nyatanipun mboten dipun papanaken wonten ing balai desa tapi ditempatkan di jalan raya. Ini sama-sama ini hiburan untuk masyarakat dan dinikmati bersama masyarakat. Betul. ngoten lho, Satu untuk semua. Satu untuk semua. Dari rakyat untuk, Untuk rakyat ngentekke ragat golek nikmat ben slamet saka donya akhirat tur didohke saka laknat. Betul. Niki lho Mas. Iya. Ono ya gentenan. Lho klune piye klune? Klune nek wis aku tir ya genti. Oh iya iya. Oh, tir to? Nggih. Napa trik napa ngoten? Oh ya. Lah iki ora omong kok dadi Aku yo ngenteni entek omonganmu kok. Oh, Benae anu, cerit. Cerit, Lagi ya. kena. Trik ngoten nggih. Aku nek Genti. entek lagi aku maju. Ngeten, Mbah Lurah Wondo menika lak Ah, Mbah Kyai Suwondo. kang wicaksana. Loh, ora wicaksana ora mungkin 26 Sugih tahun. ora malih penak ora ndangak duwe bondo ora pamer dodo. Heeh. Niki lho. Nggih to Mas? Betul. Kula kedah dipun tata. Ya kene crit. Nah, lek wis aku maju. Ngono. Assalamualaikum Mas Kanggo. Waalaikumsalam. Cerit ya kena maju. Oh, tak aku sih. Oh lah. Mula saat iso-isonipun panjenengan kalian kula. Ah. Niki lak kudu saling sinergitas. Oh iya no. Saling melengkapi dan saling Suksesmu, suksesku, suksesku, suksesmu. Mungkin no. Ah, ya. Hidup bukan harus di atas tapi harus di bawah. Heeh. Begitu kita di bawah jangan terlalu menoleh ke atas. Begitu menoleh ke atas harus melihat ke bawah. Introspeksi diri. Jabatan sampiran pangkat mung ampiran. Betul. Ngoten cerit. Yo. Siap ya Mas Kanggo? Sehat alhamdulillah. Cerit ya kena. Kok sithik men ya. Ya ya. Niki lak sedekah. Heeh, sedekah. Sing diarani sedekah menika asodaqah tu lifdail bala. Artinya? Wong sing gelem sedekah kuwi ngedohke bala. Heeh. Mula niki iso diarani inama amalu biniat. Apa-apa? Niate warga masyarakat wonten ing Kaliabu niki pun pikantuk ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Cerit. Ngono. Mau rawuh jaminan Mas Kanggo? Jam 6 sore, Mas. Cerit enggak. Kowe kok sithik men iki lho. Ah wong aku oke kok sampean saithik iki. Engko lek padha oke, engko jame mesti entek. Aja mikir Sing jam. sitok kudu oke, sing sitok kudu sithik. Kuwi wis dadi paradok yang dalam di dunia ini. Ana dhuwur, ana ngisor, ana awan, ana bengi, ana putih, ana ireng, ana oke, ana sithik. Lah sampean sebagian sing oke, aku bagian sing sithik. Berarti aja ngresula. Ngono lho. Berarti tembunge kebo sapi digugu Keluane menungso omongane, aku sing oke. aku sing sithik. Lah ki engko dum-dumane tak weane sithik. Iya. Ono. Eh. Berarti kabeh sing Eh. oke aku. Sing tak maksud ki omongane, lek perkara duwite kudu padha. Kok lek padha buyar ki kok. Kowe iki lho, Lagi oke sing buyar iki. Mas. Kula niku nuwun sewu Mas. Ceritakan, Mas Jan. Kanggo. Ngomong piye? Perkara duit iso Loh, buyar. iya lho, duit iki nuwun sewu lho. Wong urip kuwi butuh duit. Ah. Ning aja wong urip diatur karo duit. Ning piyawe dhewe dadi wong urip iso golek duit. Duit. Kuwi lak bahasa sing kepenak to. Ora mungkin awake dhewe buyar iki ora mungkin. Biarpun yang lain sudah berpisah, tapi kita tetap konkret dan komitmen untuk selalu berdua. Nek aku renek sampean, aku yo bingung, sampean renek aku yo bingung. Ya bingung lho sing iso mbok apusi mek aku tok. Aku bayar pira-pira tak tampa. Ora ngono. Tapi wis padha, wis padha. Nah ngono. Wis padha. Mbak Lurah Mbak Lurah menginginkan mengke spektakuler. Pagelaran iki kepiye ben apik-apik. ben apik ya iku apik lho iki. Panggung ya wis megah.
megah. Nggih. Ora ana lho wayang kulit kaya ngene iki. Saestu. Kali abu ki ngedap-ngedapi. Saged. Wayang kulite ya gayane jenenge napa niki? Gawangan. Gawangane ya megah Mas Amin, Kangko sing ngasta. Amin. Panggunge ya apik ya lah. Alhamdulillah, nggih. Sound sisteme ya jos. Jos. Iki lek Rambah Lurah ora lho. Mbah Wondo iki lho, Piyayine piyayine lho. Jos lho. Jos pripun? Mbah Wondo. Nggih, Mbah Lurah. Wah, aku wis plek lho. Sudah akrab nggih. Akrab lho. Masyaallah. Wong ya. cilik putih. Hmm. Mbah Wondo. Mbah Wondo menika Sik kowe ra Kemeruh. kowe sembrono. Cilik putih. Ya jelas. Aku iki tahun 2010 wis rene. lho lha to. 2010 dalan ngriki, tapi non sewu saya itu kenal dengan Mbah Wondo niku pun dangu lho, Mas. Wis suwe. Sadangu sangat. Oh. Monggo Mahmu Blitar lho, Loh. ini Medion. Saya itu berteman dalam media sosial. Ngono. Profilnya tuh saya tahu. Pripun? Ning ngene Facebook, ning IG. Kuwi aku sih lho. Masyaallah. Piantun iki cilik putih resik. Kok kaya kleru to ketaki. Lah wonge kuwedi wireng. Kok iso cilik putih lambemu lah Mbah Lurah ke piyayine kaya ngono kae lho. Pojok dhewe delon kae. Isor lampu Sini to, kaya. sini to. Lenggah kaya Mbah Reksa kae apa kae? Lah kae. Lah. Ya, Oh, iya modal. tibae gedireng tibae. Kok iso cilik putih kowe iki. Biyen cilikane iki cilik putih. Biyen ki sik kelas 5 SD iki. Asline kisinan to. Ora, biyen ki zaman kelas 5 SD kuwi cilik putih. Terus Barang saiki yo gedireng ya, Pak ya. Mergo nyambut gawe, Nah, gini, mengabdi kepada masyarakat, Betul. 24 jam melayani masyarakat. kuwi ndudohke yen kok pimpinan kuwi kok kulite ireng berarti dalam kinerjanya bagus. Nul. Malah sing dicurigai wong sing putih-putih kae ora gelem kerja keras ning jero ruangan AC nampa dhuwit Ah, akeh ning akhire tundane sing dadi dampak masyarakate. Kata-katamu ki salah. Napa? Ora gelem apa? Ora gelem kerja keras. Salah. Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Loh, lah kok iso ngono? Kok kerja keras piye? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Ora bekerja keras. Salah. Keras dulu baru bekerja. Kuwi apa kuwi? Keras ki semangate terus nyambut gawe niki mesti terenten. Oh, Contohnya Mbah Lurah Wondo. Oh, wis pindah gone tengah ya. Loh. Menyapa para kanca-kanca lurah. Napa napa Dadi delik. tuan Rahman. Delik ane burine kono. Biasanya nek pejabat ki lenggahe tengajeng. Beliaunya itu selalu di mana-mana bisa ditempatkan kok. Iya, iya. Terus ora kok ambisi untuk harus Wis di to. depan. Pindah ning nggon ndi ae. Mbah Lurah bakal ketok. Lah sebabnya iki lho. Gede dhewe yo. Iki lho jan gak kepenak. Iki lho Mas Kangko. Mas Kangko iki dari awal selalu merodo asmanipun Mbah Lurah. Selalu mengangkat nama besar Kaliabu. Lho, aku matur ki witing kelompok sak lugune apa enenge tak Iki lho. aturke. Kowe Lagi iki lah. munggah ki Rene lagi. lagi iki terus ngelokne Mbah Lurah ngono kuwi. Lho kuwi. Mas Kangko entek dik puluhan juta lumrah karena konsepnya luar biasa. Terjamin dari kualitas bahasanya ditata. Ngono lho. Lah nek sampean lagi munggah mboloke cilik putih. Lah kamu kok kaya ngono kuwi jajali. Berarti kan ora pas to oleh ngomong. Nun sewu. Apa? Niku mung Gojek. Lho, Mbah Wondo. Sapa Niku- kuwi? Mbah Wondo kuwi sapa? Bapak Mas Kangko. Gawe Sukron Suwondo ngawur. Ya Mbah Wondo Mbah Lurah Ayo. niku lho. Ngono. Mbah Wondo sebagai Mbah Lurah Nggih. memimpin desa wonten ing Kali Abu. Ini ora gemen-gemen. Sebab Ini sudah sinergi dengan masyarakat. dadi lurah ya abot lho ngawur. Iki lho, kata-katamu iki lho. Piye Dadi iki? lurah piye? Berat. Abot kok dilakoni. Loh. Lah amanah dari warga kok. Gusti Allah ki nyipakne menungso urip ning alam donya iku kudu seneng. Lek ngantek urip ki digawe abot, iki berarti kurang nrimo ridhone saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, bocah iki kok maidul. Lho iya lho, urip iki kudu dilakoni kudu kanthi seneng. Iya, tak- Lah lek urip abot yo aja dilakoni. Bongko wae kowe. Gusti Allah ki nyipakne menungso ning urip abot iki kudu seneng lho. Ora leh ngresula, kudu bersyukur. Lah terus rumangsamu. Lho iya lho. Apa kabeh iki gawean terus enteng po? Loh, enteng lan ora ki tergantung masyarakatnya utawa pribadine masing-masing. Ora ana critane enteng lan abot. Perkara enteng yo iso kalau digawe abot, perkara abot yo digawe enteng yo iso. Tergantung awake dhewe. Ngono lho, Bos. Wah, Aja mbugah abot ning donya iki. lho ning paling ora lurah ki ngelu ning sirah ki. Lho, lah lek ngene sirah nyapa kok ngantek rong periode? Sepisah lek ngelu yo wis leren. Iki jane salahe opo lho. Berarti kan nyaman, nikmat, seneng, happy. Dadi pimpinan ki abot. Loh,
Termasuk saya dan si dalang ini ya ora enteng. Nah, Loh, ngene. Abot gaweane, abot sanggane. Lah nek abot kok sampean tampa tanggapan terus. Kan gampang toh, Mas. Loh, maksudnya tanggung jawab iki lho, kan kudu melek sewengi. Melek sewengi lak duwe enten hasile. Nah. Lah lek rene hasile sampean gelem tunggu-tunggu ngene iki sewengi. wis tokno Mas, aku wegah ngengkel. Loh, Aku dulure wis wis to, urip ning alam dunya iki gampang. Kabeh iki lek abot selehno. Kowe gampang. berarti lek ngomong abot iki berarti kurang syukur dari saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gampange nek lambemu kuwi gampang. Kowe munggah tanpa nggawa apa-apa mek paitan lambe tok e. Terus kewajiban kok. Kowe tahu, dagelan wis munggah nggo usung-usung sound system. Ya wis ngene iki gaweane. Iya. Gusti Allah ki nyiptakne tugase menungso dhewe-dhewe. Sampeyan karo aku dadi dagelan yo nggo cangkem, Pak Dalang munggah ning wayang, munggah ning gone pagelaran nggo wayang, yo nggo debek, yo nggo waranggana, yo nggo wiyaga. Kuwi kewajibane dhewe-dhewe. Tugase dhewe-dhewe. Aja paido. Tak tapuk cangkemmu engko malah engko. Lho ning lurah ki paling ora ki nek ora secara kualitas apa ya nganti iso to Mas? Ya. Karena dua periode itu Lah karena ya wis. Lah nek wis dilakoni ya wis aja ngomong abot kowe. Wong Mbak Lurah happy, seneng. Kok kowe ngomong abot? Sing lakoni apa kowe? Ayo. Aja sambat kowe. Lek sambat tak wadul karo malaikat Israil bosok kowe. ki jane ki kamaka dulur lho ki. Lah iya to. Lah wong munggah bareng klambine padha, klambi ngisor ya padha. Tapi lek omongmu ora bener tak benere, Mas. Lho, Aku ki Mas, apa? kabeh ki sing dipercaya saka omongane. Nek latine apik mesti pakartine ya apik. Urung mesti. Nek wonten tetembungane kang endah to, Mas. Ya, heeh. Ajining diri Aji ning diri saka lati. Sing gawe kata-kata niku sinten? Piyai sepuh dhisik. Para pujangga dhisik wong Jawa ngandarke nyemet ajine diri saka lati. Niku mbiyen, Mas. Ning saiki zamanipun beda. Beda apa ya padha Ajining diri saka lati. jenengan imut mboten zaman biyen sing pejabat-pejabat kampanye ke omongane apik-apik ya ora Nggih. itu mintake kaya ngopo sik gelem mangan duit rakyat sik gelem korupsi ya ora ya ora Lah iya. kampanye omongane piye apik bangun iki nyatane begitu dadi lali ora bupatimu ngono to ya an Bupati ngendi to kowe? neraka Kowe trayop. Kowe ya Mas bajingan kowe. Wong rene nyambut gawe mirang-mirangke dulure iki ya. lho tapi kan ya realita urung mesti Mas. dudu perkara ajening diri saka lati sing bener ki ajening diri saka pakarti Mas Wow, wis diganti. wis diganti yen pakartimu apik insyaallah kowe ya bakal diajeni karo menungso sapadane Lho. contone Mbak Lurah Wondo Oke. ya ora Oke, Mbak Lurah Wondo ki meneng lho ora kakek ngomong Anteng. tapi dipercaya oleh masyarakat beliaunya tuh ngastos sampai saiki kira-kira meh dari keluarganya tuh sinergi 30 tahun Loh. iki lek ra wong Jadi cara Mbah Wondo ki wondene kaya air tenang menghanyutkan, air beriak tanda tak dalam. Oh, betul. Oh iya. apa kuwi Loh, wong sing meneng anteng ki malah biasane duwe kualitas. terus Wong Sing kakean omong, sing kakean ngucap, kuwi tanpa ada kualitas. sing ngomong sinten niku Loh, Dalang Kangko SSN. Sarjana seni le. cek ditambahi SNI lho iki. Apa kuwi? Standar nasional. rumah samu ki dalam apa bakal helm Lah kono SNN. Rumah samu. pripun jan ngendikan wau Air beriak tanda tak dalam. terus Air Apa? tenang Artang menghanyutkan. menghanyutkan. berarti Mbah Lurah iki ketoke mendel, meneng, Heeh. tapi punya kualitas. Punya kualitas tanpa ada bicara yang banyak nih pekerjaan yang diutamakan. berarti wong lek kakek ngomong Kakean ngomong ora nek gunane. sing ngomong sinten Aku jenengan semaput berarti jenengan iki oh, semaput ora sadar jenengan iki ora sadar wae. kok kakek ngomong ora nek gunane Ora nek gunane wong kakean ngomong. jenengan semane sinten Anom Dujo Kangko. ngesta napa Dadi dalang. sore nganti isuk omong lho mboten Omong nyatane ya nek gunane nyatane ya kondang nyatane ya larang dinyange ya angel ayo sing ngomong sapa Wis golek urip dhewe-dhewe, Mas. Aku timbang malah susah. sing ngomong sapa lek kakek ngomong ra gunane kernet ke lho kernet ae jajal kon gandul ning gone pinggir lawang kon meneng sapa sing ngapin Pak Bis Ora ono ya. ora ono ya kudu kakek ngomong ngono lho bos Tapi ada gerakan gerakan apa Ada ngomong apa kowe kowe jantenan kok. Ada gerakan Ada. secara fisik. Ah. Wong meneng tapi nek ora obah,
Wila ora mamah. Betul. Jadi gerakan fisik itu penting. Iya, iya. Itu loh, Mas. Iya, Jadi, bener. Mbok sampean menengo sapa sing arep bayar ini ora ubah gumrega. Ya aku geriting ya. Aku dan kowe benci ya. Loh. Benci ra apa-apa bengi iki tok. Sesuk Loh. balik neh. Sesuk ora iso no. Nyapa? Rai yo sesuk. Terus sesuk paling di situ. Oh no, gitu Mas. Ah, iya. Gerakan fisik itu Nih. penting. Iya. Nun sewu, Pak. Ah. Uang kuwi ngene. Pripun? Kamu ya. Kowe roh menungso ora? Saged ngertos. Roh menungso apa? Oh iki menungso hambane Gusti Allah. Kowe roh Gusti Allah? Saged. Ngerti kowe? Ayo wis. Tresno karo Gusti Allah? Tresno. Tresno tenan? Lho nyapa ora tresno iki? Wong bendina yo ngibadah iki berarti wujud katresnane. Salat kowe. Salat no ibadah kuwi tanggung jawabe umat kok iso. Ya wis. Lho, lah nyapa? Titip aku. Lho. Salat kok titip. Kok mari ngono salaman iki lho. Wong wis diomong ki to, kulo nafsi dael qatul maut wong sing kedunungan napas kajemput dening maut. Lah nyapa kowe kok ora ngibadah ki ya ngopo? Wong ki sejeneng ibadah kuwi wujud awake dhewe bekti karo Gustine. Ngresnani. Saya bengi iki sedekah gitu. Iya. Sedekah ki penting lho yo an. Ngene iki sedekah. Kowe roh sedekah ora? Ngertos lho. Syukur ngerti, syukur. Syukur yo ngerti lho. Angel men to omong. Ngene. Kowe roh jangan ngerti syukur. Ngerti. Syukur sing piye? Syukur ki terima kasih. Syukur sing piye? Syukur ki kenikmatan sing diwenehi Gusti sing tanpa winates. Bener. Loh, Jenengan nggih bener. loh. Lah sampean piye syukur ki? Wis padha karo awakmu. Mau ketok pinter lho. Basa setengah jam kok goblok meneh iki. Syukur ki terima kasih, syukur ki Kenikmatan sing diparingi marang Gusti sing tanpa winates. jenengan ngertos wong sing syukur sing kaya ngapa? Lho, Wong sing syukur sing piye? sehat jasmani, Ah. sehat rohani. Kuwi tak omong. Kuwi lek wong lanang ketok. Nggih. Saya ki aku mengadakan riset. Riset ki nun sewu. Riset ki saya itu penelitiannya 5 tahun. Wong sing syukur ki nun sewu. Siji syukur, loro ikhlas. Syukurin jangan ngertos, lek wong ikhlas ki ngertos jangan. Ngerti no? Ngerti. Ikhlas ki tanpa pamrih, ra duwe tendensi. Ora ada tendensi. Wong sing syukur ki nun sewu. Wong lek wong lanang kuwi 90% mlebu swarga. Nggih. Mergo wong sing syukure gede. Tapi lek wong wedok kuwi kurang syukur, Mas. Loh, lah ngopo to? Wong wedok itu ada 50%. Sing syukur karo ora. Lek wong sing ayu ki wong sing ora syukur. Mergo apa? Kurang syukur pinarangan saka Gusti kang ngaruh jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Buksine apa kok? Nun sewu, wong ayu ki masih kurang ayu, Mas. Sok kala mripat wis blalak-blalak, template lensa, template plastik. Untu wis miji timun toy kawat kayak Kawat. bagel. Ah. Irung wis bangir sik disuntik silikon. Mangklekmu lha iki yo gawe lho iki. Nah, Iki yo karepe ben ayu lho. kurang syukur. Bojoku ndek iki tak we kawat ngene ta. Terus Pas rendeng sambil bledek lambene. ora ana Ora ana grone. grone. Ya iya. Iya ora? Nggih nggih. Ya ora? Kuwi wong untuk sing kurang syukur. Dadi Kuwi besok kadangane mah neraka. wong wedok ayu iki. Neraka. Lah sing swarga. Wong sing elek-elek. Oh. Wong sing elek iki malah swarga, Mas. Dadi nek wong ayu, Neraka. lah wong elek, Swarga. we. Mergo wong elek iki oleh rezeki sithik oke ora dienggo maneka warna diklumpunin dadi siji insyaallah dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Kuwi wong wedok sing elek iki besok becadangane malah swarga. Mireng piyambak to, Mas. Krungu. Ayu menapa? Wis Neraka. neraka. Elek Swarga. sing ngomong sanes jenengan lho. Oke wis ngenekke riset jok lutuk. Lho, nggih, lho. Heeh. Kowe nggelar kudu iso. Tak gulung. Ana pertanyaan Pasti ada jawaban. Purwodadi Kultane dadi nyatane. jagung bakaran. Tanggung perkara. Nek nganti ditakoni Mas Kangko ora iso jawab. Tambok cangkeme. Ngono ki to, Mas. Iya, no. Tak wakili. Heeh, kabeh iki Kowe Bukine. omong ayu neraka elek swarga. Iya lho. Sing kategorine wong wedok. Oh, itu. Pirang nggih, Mas? Kayak Nun. kakangmu tak. Ya, Mas. Ayu, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon. Sing tekok sing angel pisan. Eman-eman utek lek mikir. Ayu neraka, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon ibu lurah, Nggih. Bu Wondo, Wonten. ayu apa elek? Bubindari ya. Omong oleh. Omong. Nek ra pengen digule matamu kowe. Ayu neraka, Neraka. elek swarga. Ayo, tanggung Bu jawab. mantan, Bu Windari, Bu Wondo, ayu apa elek? Jawaban saiki. Anu liyane kuwi nyapa to liyane kuwi to. Mas, dikuse. Liyane kuwi. Ayo omong. Teko bakul tahu tek wis apa. Ora iso. Ora iso. Omong. Aneng pertanyaan, eneng jawaban. Jawaban. Saya sudah bertanya dan saya tunggu jawaban kamu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Bu Lurah, Nggih, Pak. ayu apa elek?
Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek. Ora iso, iki jawaban sing ora tepat. Kowe mencla-mencle lambemu ya. Anu Mbah Woto menelong. Ndang, nek pengen Junior. dikampleng karo Mbah Wondo kowe. Ayu. Peh, neraka nek ngono. Kowe ngarani bulurah neraka. Jane neraka sarene bulurah ki tresno karo Mbah Wondo. Akhirnya terus bengi iki nanggap wayang nimbalin jenengan terus kalih kula nyenengi warga akhirnya swarga. Ngono lho dadi lho. Sing ning neraka diwakilne karo iki lho sing go pecel iki lho dadi Kowe iki angger jebles kok lambene. Ora yak-yakan ngono kuwi sembrono. Ngono. Ben ketok adem, Mas. Ah. Kali mungkin Kita pecel. adem ya nyeluk pemadam kebakaran. Suasanane iki lho kok iso. Halo Pak Dik kula bayar. Kok ma minor, Mas. Kula bayar telu Pak Dik. Lah. Oh, Anu, si. aku mam Ini Mas, ini. Iki ora kok ming kowe iki ndagel tok. Ning sak ora-orane donga wong Jawa kuwi penting. Apa? Nek wis nggon desa Kaliabu kuwi kok mene daharan pecel. Pecel pincuk. Kok diwehi pincuk saka godhong. Hah? Kuwi ora kok ming nggih wadah tok. Ning mesti ana filosofinya. Ono wis. Nggih. Artine. Pangapunten, nek niki guyon tok, Mas. Nek kula mesti tenanan, wong Jawa Jawi niku kedah dipun tata. Heeh. Ngoten lho. Apa maksudnya? Apa to sebabe kok nggon Kaliabu ki cawisane sego pecel, adahe pincuk, bahane saka dong Gedang. gedang. Niki mesti nemu pasemon utawa nemu werdi. Apa to artine godhong gedang? Niki kudu artekno, Mas. Artekno sik. apa? Godhong gedang iki artekno sik. Godhong gedang. Artekno sik. Godhong gedang. Go menika saka tembung gotong royong. Lah niki. Tegese warga masyarakat Kaliabu menika gotong royong nyawiji dadi siji, nyambut gawe dimen piye kaya ngapa, dimen desa Kaliabu ki dadi desa sing gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing Niki papan. Mas, niki Mas. Iku. Go. Dong. Dong menika dong ki donga. Dongane saka para winasis, dongane para sesepuh insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki. Gedang menika menika gegayuhan, dang menika padang. Insyaallah gegayane warga masyarakat Kaliabu menika gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki Mas, mula kula pratitesaken wontenipun godhong gedang. Ah. Lah mulai ingkang dipun sajiaken menika sekul pecel. Ya. Menapa to artine pecel? Pecel menika lak wonten dua suku kata pe karo kaliyan cel. Nah, pene napa cele napa niku kudu diartekke. Iya. Sing ngartekke ben iki ya artekne ne. Apa iki? Pecel. Pecel ya? Iya iya. Pecel. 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 Pem menika saka tembung pegel. Nah kuwi. Dadi menungso urip ning alam donya aja sampe duwe jiwa rasa pegel karo siji lan liyane. Awake dhewe kudu duwe jiwa saling tetulung, aja duwe rasa seneng nyawang wong susah, aja duwe rasa susah nyawang wong seneng. Ning kudu duwe rasa seneng nyawang wong seneng. Niki Mas. Se. Pok se pe menika. Ce. Cel, cel. Cel. Cel menika saka tembung cel menika celah. Mbah Lurah menika pinter golek celah, Pak. Celah ya. Celah. Dados apapun bentuk peluang itu harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Nyatane Mbah Wondo golek celah itu baik untuk membangun desa Kaliabu menjadi desa sing gemah ripah lo jinawi, desa sing makmur. Alhamdulillah. Mula tembungipun pecel. Pecel. Pecelipun lak wonten kulupan. Kulupan. Tembunge kulupan. Kulupan. Nika ku ingkang bahasa depan, kulu menika bahasa tengah, pan menika bahasa Akhiran. belakang. Niki sampun dipun werdekaken pecel lajeng kula kulupan. Ya. Ku menika tiga suku kata. Menika dipun artekaken Mas Gluduk kaya kulupan. Aku leh Iya sampean, kok nek gak iso lagi aku. kulupan. Nggih. Ku menika saka tembung kurang sithik aku mau yen rupian-rupian ana ing desa Kaliabu ora nanggap wayang dalange Mas Kangko. Lu menika lupa menungso urip ning alam dunia jangan sampai kita lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pan menika muga-muga panjang umur warga masyarakat kene kabeh ditoke bilah ini cedake rezekine. Iki Pak. Kulupanipun mboten kok namung setunggal warna kemawon. Menika wonten kulupanipun capar. Capar. Capar dua suku kata. Dua suku kata. Ca Ca karo sama par. Kersanipun indah, ukuranipun. Ayo artekno sik capar. Aku nih Iya sampean. bajingan lho kasih dia. Capar. Capar. Capar menika saka tembung
Capailah cita-citamu setinggi langit menjadi anak-anak orang desa Kaliabu. Saya yakin anak-anak generasi bangsa akan menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama dan berbakti terhadap orang tua. Para menika paringono, muga-muga sedaya warga masyarakat ing dalu menika paringono panjang umur. Tatas titis tetes lan terwaca anggenipun gelar ukara wujudipun capar. Kene apa nek? Capar nika dipun jangkepi godhong kates. Kates. Dua Suku kata. Ka karo tes. Kaki apa? Tes ki apa? Ayo ngono. Kamu menika gak iso lagi aku. Kamu menika saka tembung kahanan desa Kaliabu menika insyaallah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Madiun. Tes menika netes, Pak. Netes menika netes menika insyaallah sedaya warga masyarakat menika netes sedekah marang sak padane, sedekah marang wong sing luwih sing ora duwe saka awake dhewe. Loh, menika kates lah wontenipun serondeng, Pak. Serondeng nika mboten ketinggalan kasipun Yayi ngriki. Ya Madiun mendene nek serondeng. Kalian deng. So menapa deng napa? Serondeng nika. Sro menika saka tembung sro. Sro menika sro kalan, Pak. Munggahe para yai menika ditabi sro kalan. Insyaallah sedaya warga masyarakat ngriki menika rijiwan religionipun sampun manembah utawa manunggal marang ati. Imane kuat. Imane kuat. Wong lek agamane manunggal marang ati, insyaallah apa sing dicakah dipinaringi saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Deng. Deng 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 deng. Deng menika insyaallah warga masyarakat Kaliabu ora kena penyakit dengkek. Boyok Pak, boyok dengkek. Dengkek ya, Teh. Ya, Boyok. wontenipun dengkek. Anu. Wontenipun dengkek matamu. wontenipun serondeng lajeng menika lawuh jangkepipun peyek. Peyek. Dua suku kata pek kali ya. Ayo. Peyek menika tembung. Pem menika tembung penget, Pak. Pepenget. Pepeling. Alhamdulillah warga masyarakat Kaliabu menika sedaya ora lali perjuangane para pahlawan ing zaman rikala zaman semono. Mulane dalam rangka HUT RI yang ke-81 insyaallah digelar budaya kang kados mekaten negara agama lan budaya nyawiji dadi siji. Ya menika insyaallah ora bakal ketelayek. Tegese warga masyarakat Kaliabu ora bakal ketelayek nanggap wayang Mas Kangko sing dadi dalange. Loh, wontenipun peyek lajeng pecah menika wonten janipun sambel. Sam menika sampurna. Muga-muga sampurna dosane, sampurna apa sing dadi kekurangane insyaallah dadi jiwa sing sampurna. Loh, menika menika saka tembung humble Serawung. Warga iki padha serawung, Pak. Siji lan sijine bakal kenal, Pak. Sambelipun saking kacang. Kacang ki ngelingne kowe aja kakean cangkem. Dadi kowe mek tekok talek bacok ndasmu. Lah menika pincoipun dipun sunduk kalian biting. Biting ki sing apik nggo nyulek matamu. Lah ya nesu nek. Nesu kowe mek tekok tok. Aku sing jelasne ket mau ya gendeng lho iki. Sendokipun dereng dipun sendok sing apik nggo muluk sego. Kowe iki lemu. Lho, donga Jawa ku ora kudu. Iku penting lho Pak wong Jawa. Oh iya. Lho nggih lho. Donga Jawa iki penting lho Pak. Kersa dahar, Pak. Enggak. Lho saestu. Ora. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Artinya? Mungkin awake dhewe ya sekatos hidup semati lho. Mangan siji ya mangan bareng lho Pak. Nggih. Menghargai panitia Pak. Loh, dahar menteran apa? Oh iya. Ku angger maem. Oh angger maem. Oh maem. Nggih. Iya no ade iki yo. Wong adewe iki nyambut gawe. A B C D E F G H I J K L M dahar. Oh enak ya, ini iki sportif ngene iki. Aku seneng nyambut gawe. M artinya makan. Mangan. Iki sing darane Nah, iya no, sehidup semati saya sekata serumpun sepenanggungan. betul. Loh, ini lak pena. A B C D E F G H I J K L M. Ya, kono wis M kayak M. Aku balik mesti M. Wis aku wis balik M. Aku selamat-selamat ya. Enak to anggur M mangan. Iya. Nyambut ke wong telu. A B C D E F G H I J K L M. Loh, aku wis selamat-selamat loh. Dilungkas M aku iki.
M mangan. Ngono. Bar iki M aku bisa. Halo tulung tukono kiranti ya, Mas. Wis tak orene nanti. Angger M mangan. Aku tak ning kene, Mas. Ora keduman kok nyogonen. Nah, ngene lho penak. Tak deloki adil to. Angger M mangan yo. M mangan. Iki sing jenenge sportif ngene iki, Mas. A B C D E F G H I J K L M. Oh, kowe sewengi wis M pindho kowe, Pak. Aku selamat lagi. Wis kita bar iki M aku bar iki M. M. Aku ya, sing itu aku ya, Mas ya. Ya kowe. A B C D E F G H I J K L M. Loh. Kowe ngitung dhewe ora nek rekayasa. Masa aku rong M blas iki. Aku kerasa lho iki. Aku lu mau wis mimik kiranti. Ayo itu kan dhewe. M lagi. Lah ane ra enek iki lho. Aku langsung M iki. Aku wis tuku kok. Wis Kok ora langsung M iki yo ngopo kok. wis to iki slemet-slemet aku. Tak tapuhi lambemu, ngambil tunggal Gus. Nggih. Ben penak. Aminor. Bapakku NU, ibu muslimat. Mbak, Iki lho wis seniman sing enggak jujur ngene iki. loh, biar kelihatan agamis kok niki pengaosan sering lho. Nyanyimu piye? Bapakku NU. Bapakmu apa? NU. Bapakmu dagelan. Bapakmu NU iki berarti kowe iki ngapusi wong kowe. Iki selawat iki lho, lambemu ben entuk manfaat kok iso. Kok ngombe urung emang ngombe. Mesti lagi ngombe. Urung Berdesen. Sakit ya Mas? Ya. Kesanipun manfaat. Ya, ya. Sapa wonge sing kersa nderek-nderek selawat insyaallah gesangipun saged manfaat. Napa malih? Tetep pikantuk ridho saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Cobi Gus, cobi. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, Bayu Batayan, Melu NU pancen nikmat. Ngalor ngidul gawa berkah. Asoe. Melu NU pancen nikmat, Ngalor ngidul gawa berkah. barokah asoe. Siji-siji ayo do ngaji. Asal. Kok gaya asor barang kosok. Ini. Iya. Kene bareng Asto mike ya go. Bar niki langsung Siji-siji ayo do ngaji. loro ben ora padha Telu golek ilmu. papat urip sing manfaat. Telu golek ilmu. Papat urip manfaat. Wah. Salatullah salatullah Wondo Biang tune kakak pitekso gelar budaya ra mikir apa-apa nimbali Pak dalang iki kangko duwe gawe ra pamre apa-apa nimbali Pak dalang iki kangko desane ning kali abu ayo kali sing wedok ketok ayu ketok ayu Berarti ngerokok kabeh lho ayu-ayu. piyaine grapyak seneng goyang-goyung Yuk. dan
nanging ora seneng kemayu. Yaine grabrak seneng goyang-guyung Nanging ora seneng kemayu. Salatullah salamullah ala masyarakat. Insya Allah ya bermanfaat, ya bermanfaat. Ayo kabeh ngedoke maksiat, Tak dongane kabeh sregep salat. matur nuwun para penonton. Sing elek kudu bisa move on, kudu bisa move on. Lenggae sak ngenggon-ngenggon. Yo iki. Ayo teruske to kok iso. Lenggae sak ngenggon-ngenggon. Masalah apa wae yo mesti tanggon. Mas Angko, yo. Ya. Ayo. Lho panjenengan. Aku barang melu. Nggih no. Wis padha melu eme kok rame. Ngono. Piye katane piye? Matur nuwun dateng panitia. Yang sudah menggelar budaya, Malam ini ikut berdoa. mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kok dawa men. Kedawa. Siti ae penak dawa ram. Yo coba dong. Kamu sama dia. Asmane sapa Cahayu? Wanda. Oh Wanda. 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 Wani. Insyaallah ketemu sampean aku wani ngadep ning wong tuamu. Yo rupamu kayak kucing rembes ngono kok iso. Raimu garangan mencret ta. Oh no. Ndak iki saka tembung dari hati ke hati, insyaallah aku akan selalu mencintai. Yo kok yo tenan. Yo doyan yo. Tapi aja iki anu bojoku melu ya. Lah kowe nek wedi ngene iki lho, sing soro ngene iki. Alah rasa ngomongi aku. Loh, Rasa ngomongi. kowe iki apa-apa. Rasa ngomongi. Ojo, Wes, Mas. rasa ngomongi. Kamu sendiri itu introspeksi. Iya. Wis aku lali maido. Tembangmu apa, Nduk? Iki ana permintaan. Napa, Pak? Majo, Tapi Mas. Wanda. Mas, boleh. Dalang iki tugasnya ngatur. Ya ki sawer iki. Dalang iki ngatur lakon. Kejarane enek dagelan nggih pangenteng-enteng. Nduk. Saking kula Mas Ahmad Suparno nyuwun gending podang kuning kedanan kalih bandul kunci kopi jahe rau layar aja dipleroki kali oke men duit piro to isine 30. anu kon tuku paketan nyetel YouTube lho Kowe iki pangundutan goblok. Wong panyuwun mbok kon tuku YouTube. gending menika kula kanturaken kagem Sinoman nggih sedaya mawon kalih perangkat desa sedaya mawon terima kasih ya jan nggih saka Sinoman Kuwi Sinoman jalukane gending kabeh. Sinoman ini pinter ya Pripun? kita lek Sinoman kreatif iki Sinoman kali dayu Kali abu. kali abu gitu Piye kok kreatif piye? Sinomane ngirim anu gambari piring ngono. Gambari piring ndi to? Ora enek pitulisan tok ngene kok. Oh wis pecah piringnya wis tah. Oh tugari montor seminggu tapi. Lecet to. Apa nduk? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Heeh. Bawa dok pakai tang sini dok. Loh, Iki penak kok suasana. Heeh. Ya dibapani negen komplit kok. sone jan jos nang isone apik Pak niki. Heeh. Yo. Yo. Udah maju enggak? Ya Jal, ora mung ayu tok ya saiki sinden iki. Oke, Ya kudu suarane becik, suarane apik, penampilannya juga bergas. Jogete ya wiraga wirama wirasa. Ora mung nembang campur sari tok tapi Ah. bawa kudu iso. Ya. Rupa nggawa rego. Ngono Ah. barang iki. Aku nyun semoga Saged to nduk. Insya Allah. ya semoga wis terus.
Kaya dagelan lempoh ya. Nyambut gawe wis 2 jam rene ndak lungguh barang lho. Ngadeg rene. Kok iso Kaya wong kowe iki padha ditanggapi nyeneni kancane. nyambut Wong gawe. bawa delok ra ngongkon aku kok wis ngono. Nadyan wujud temong peksi. Indah suaramu Cayu. Wondene kaya kesengsem penggalihipun Kakang. Ngisuk-ngisuk tindak bareng karo Kang Mas ya. Nggih Kakang. Ndak pundhutake apa sing dadi kasenenganmu. Ya. Tenanan. Iya. Kene-kene Kene-kene, ora Kang. apa-apa ngono kok. Kok le wong wedok. Bojomu wae ngalor gitu ora butuh apa-apa. Yen menawa ngisuk-ngisuk kangen marang pun Kakang, Iso apa? ora usah dadak, telepon ya. Telepon wis Lah piye, kadol. Kang Mas? Ayo, wis. Kadol, telepon wis kadol. Sikok bagi du. Coba. Endahing bengi iki ora ana liya sing bisa njangkepi endahing atiku mung sampeyan Dajeng. Mana wong edas ngono kuwi. Balik neh. Nalika semono ndak pundhutke dedaran sing Apa dhewe mangane bingung. asu tenan kok kowe. Wong ngadine lagi ngrunce Lah kata-kata. kowe mangan bedino jagane sing nanggap kok dadak lu kok sedaran. Ngawur dek iki rung tak buka sian. Dajeng Dek iki bungkus. Apa nek tanggapan lo bungkus? Kirmah mikir sing ngomong. ngawur tanggapan Semarang enak ya. Apa ya saya sliramu? Oh, Kang Mas, adik saya. Wah. Bojone ning ra tok heeh. Mbok yo iki ngono apa piye kok? Heeh. Piye? Hai. Ya heeh, iki asli kan cak kali gunting. Anding ril. Dajeng Pinggir alas Halo. biasane. nalika semono ndak pundhutake lelenggan sing kepenak kanggo sliramu ya. Lenggah sawetara. Nggih, Kang. Kene tak pundhutke lelenggan. Anu, Le. Kene dadi kursi dulu, Le. Le matamu aku masmu. Kene. Mas. Dados kursi dulu. Dadi awak. Kursi nggon apa nggon pantai ngono kae. Ben dadi Oh. kursi ben ketok. Oh. Oh. Sing linggu iki ta? Ya, kene diajeng kene. Wondene kaya ning Taman Caruban ngono kae ya. Tak lenggahke nggon kursi, engko lenggah sing kepenak. Nggih. Ya apa? Tak tonyone tenane ra ngisin-ngisini. Kursi kok ngayang ki ya ngopo kok iso. Kursi pantai. Kursi ki ngene lho, ora usah dadak nglumah kok iso. Lelek ngene yo, pakune rambut modot tuh. Ayo tak abote kene. Celelekan karo priayi sing apik. Piye kursine piye? Ayo kene. Oh. Lah ngono. Diajeng karo aku diajeng. Nggih. Lenggah kene diajeng lenggah. Kursine empuk apa ora Mas iki, Mas? Wah iki limited edition. Njur sampean bawa ndak lenggahke kene sansaya ketok mriyayi kene lenggah. Lenggah kene diajeng karwane Kakang diajeng. Lenggah. Lek. Nah. Terus piye rasane kok? Terus jajal cek. Ya. Kurang dhuwur. Empuk, Kang. Wah, iki pancen yo biyen lak wujud katresnanku. Oh no. Kata kok sik le. Apa? Tau nggih. Pripun? Pokoknya anget iki bareng ngendok ya jadi. Ngawur ora kok bar ngendok. Kuwi Hansaplase lho dicepok. Nek kono gawe koyo Apa nek kok dikuyu? ben ra kene lenggah diajeng karo bawa ya diajeng. Ngene. Nggih. Engko yen keduren, Nggih. nek tak dudoki ben ngerti. Pripun? Otomatis. Lah iki Iso didhuwurke cendekne. lenggahmu kira ora katon kepenak to. Nggih. Ngedoke kok kene tombole. Srut. Nah, Oh, ngoten. engko yen rada kendeken, Nggih. tombol otomatis di sini. Nah, Oh, kula nyobi nggih. ya Mas. jajal sik. Jo. Loh, Kok sing jajal awakmu iki kursine ra dhuwur. terus Dawa. ora bleset. Gah. Gua kon Iki gede. sedel iku ta?
Heeh. Oke. Enggak kene karo bawa terus ki Cahyu. Gak sida dijajal, Mas. Ayo kuwi karek sliramu. Coba dudul. Anu nduk yen dudul rada alon. Iki ketoke kok kurang dhuwur ya, Coba Mas. dudul. Lah iki Dhuwur Kalau mau delak sodok kan kok. Kurang dulu ora? kurang. Nah, tak duduli dhewe ya. Wes Dok. Lenggah. Nggih. Ngene Dok. Pripun? Ngen ora ambruk. Heeh. Men ora ambruk kursine. Kene. Oh, disanggo ya, Nah Mas. iya ngene. Wes lenggah. Iki aman ya, Mas? Wes Kan? aman kuwi. Ya. Nah, plek. Jlek. Nah. Wes aman. Aman. Nembang. Tidak 5 lho kuwi bobote. Apa? Amana. Ngapa? Tombole moncrot. Terus ki Dok, coba. Neno. Halus manis nangsa Iyo. Karo aku, baik kencanamu. Mas. Wondene aku kangen karo sliramu. Kowe saiki kok ketok ayu. Wah ketekur. Godhong waru bolong-bolong. Wong ayu kok moblong-moblong. Dayun. Aduh, karo aku kowe coba bawa meneh cahayu. Yo. Bocah kok ayu nek kowe. Iso nyuling ra iso ndemung. Apa Mas kuwi, Mas? Iso nyanding ra iso ngambung. Iso ngendang ra iso nyuling. Iso nyayang ra iso nyanding. Aduh karo aku kowe kencana wungu. Dayo. Abdiku sing tak tresnani. Dayo. Kowe kok mangan ae, Yun. Aku emok. Kowe dijak undang-undi kok terus ya Cahayu. Golek isi podang kuning. Nggih Pak, ngapunten ya Allah. Marah-marah. Kuwi pancen abdiku sing tak tresnani. Enek bendarane kliru mesti diseneni. Wah ketekur. Sing nani sapa sing nani? Kowe iki mbok pangan sih. Ayo wedokne aku kowe kok. Wis mama. Wis krasa arep mbok semprotne aku kuwi. Dilak. Nah. Ya disemprotne aku, roh aku kok seneni sapa kok. Ya mama, nanya dulu lah. Mama luwih enak juga betul. Wah, wis rasane enak to, Mas? Nah, seminggu karek motong. Iba bunga engatiku nyanding bisa tombo Oke, utangkune nggih, Den. Nggih. Siap. Biban iki ngaturi penjane Mbah Bondo Datuk Tindak Panggung. Oke, siap. Yo digarap kecil ya Mas, dijogeti Mas Klinik lu dugen kepenak. Nggih. Yo, buka celuk. Yo, mangga. iso awan ning omah wis ora keluyuran
Monggo, saya komper. Mereka kagem kanca-kanca karang Taruna sampun dipun aturaken. Siap. Balura dados tindak nggih. Nggih no. Oke, yo. Monggo Mbak Wondo tindak panggung, Mbak. Cepada nalongso jaman rakata urip panjenengan kudu kira usah ati kudu seni Rakelan rakoso Rukidaya Pancen kabeh padha Wiwitan rakoso Rek ayo rek Rek ayo rek Kasuwun Mbak Lurah Wondo kersa tindak jengkar wonten kaliyan agung. Boleh kenal ayu ngalor ngidul pengombak nyengkel ati bego sapa ngerti nasib awak lagi muncul Mbak Lurah tasik wonten kewajiban ingkang dereng saged dipun tilang. Oh, ngaten. Kula dipun iya ta? Mungkin pun iya tenan. Iya, tenan. Waduh, ya ampun. Gasa. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane penting Surabaya geger fungsine Madiun Jakarta. Satu lagi ya Balura panas mlaku ora gawa payung Ramane penting Surabaya geger fungsine Madiun
Madiun Jakarta Kaki rukun Sarono rene ayo bersatu Madiun dene maju Sarono rene Budaya Alhamdulillah Alhamdulillah wah sampean ki yo ora ngertos kok Mbah Lurah lagi repot Bah, delok keringete kaya ngono kuwi saking leh repot ya ngono kuwi Mbah. pangapunten Mbah Lurah ngeten iki kan tengere wong ndredeg. Nggih. Mbah, sampean kok ndi to, Mbah kok celana bletok tok kaya ngene iki. kowe iki wong repot lho kok iso Mbah Lurah ki ora kok ngurusi tamu tok ya ngurusi jero barang kok iso ngapunten Mbah Lurah Termasuk jero kandang. saestu Mbah Lurah ngepianipun los kok Mas ngoten Bu Windari pangapunten. Nggih. Kalau wau oleh Gojek Mas kula radi mboten skecing Guyon, penggawe. Bu, guyon, Bu. Menika pancen kok sok ngeten niku Bu. Bu Windari. Bencing-bencing melih nek mriki enten damelan napa-napa mengeti napa-napa dalange tetep niki dagelane mboten sah nika Bu. Klitik tok mawon pun Ampun kadung cocok iki Mas. dalem Kan dua jum. Baju. ning saged kok setunggal-setunggal saged. Kasih tahu soluju. Soluju. Ya paling orang nggih bebungah ngatur ki apa Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mengke lek benjing tahun ngajeng menawi dalange tetap Mas Kangko. Dagelane kula kalih kritik. Mengke khusus dagelan lho lek dalange tetap utuh mergo ngopeni wong akeh. Khusus dagelan tok 50% Mbah Lurah. Siap. Nggih. Alhamdulillah separuh harga Mas. Baru harga tadi 50% DP, 50% pelunasan nika. Mau kok ora ndang mbok nggih ngapa to sore mau. Ndang mbok toke lak yo ora gawe kuwi to. Mbah, Mohon izin. siap nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Dan mirsani warga masyarakat jenengan iki udah suni Mbah. Nggih, kula dongakne bar danipun wayangan mriki Nggih. warga Kali Abu Nggih. tansah pinarengan seger waras. Amin. Diparing rezeki ingkang barokah. Amin masyaallah. Terus momong putune karo bunga. Amin. Amin. Nggih, nggih. Disuni bapake kudu cepak sak wayah-wayah. Mergo ku yo ngibadah. Ya nenek duit itulah Kula insyaallah. niki pun cocok kok Mas kali Nggih. biang Kali Abu niki. Alhamdulillah, Nggih, masyaallah. kadung cocok. Amin Nggih, amin. nggih. Kok ngantos 30 tahun lho panjenengan lenggah. Bapak itu Wiwit satu bapak, periode, nggih, terus Nah, Nggih, nek satu niku periode. Mas, Nggih. nek niku lotre. Oh ngoten nggih. Nggih pas kenek kula. Oh. Dadi sedaya menika nek dilotreno sok kula nggih kenek sok kula mboten nggih. Pas kenek kula pisan ping 3. Dadi nek mboten salah niku ping sekawan jelalah kenek lotre kula. Masya Allah. Panjenengan terus. Alhamdulillah. Berarti Alhamdulillah, pancen nggih diridhoi saestu, Mbak. Nggih, nggih. Nggih Ngoten. duka. Lho. Ijane duka, piye Mbak. dadi cak omongan angel ora. Nun saya Mbah Lurah sedap nggih. Lah duka niku gendengane karo nasib lho Mas. Sedap Mbah, sedap Mbah Lurah. Piye to, Mas? Angel to. Nggih. Iya. Lagi ora sampe. Iya. Aja meneh kok awakmu dulur to. Wong ditenono angel. Nggih kathok mesti gedean ngono kuwi. Paye yo piyaine. Lemah kok iso mangan. Bu Lurah. Guyon nggih, Bu. Pak guyon. Ibu jangan dua tas. Kayak koordinator Bank Mekar. Siap nggih Pak, pun kula saged ndongakne matur suwun. Njan timbali Mas Kangkung njan timbali sak kanca. Ibu mugi-mugi mung saged ndonga mugi bapak sehat, Amin. ibu sehat. Amin. Warga masyarakat Kali Abu mugi-mugi sedaya benarkan berkah sing Gusti Allah Amin. Subhanahu wa Amin. taala. Amin. Lah nggih Ibu, Pak. Sampun. Anu Pak. Sampun to? Dereng. Nyanyi kali Ibu. Waduh, nek nyanyi niku jane kula pinter Mas. Nggih. Tapi dateng kamar mandi. Nek pas ngenten iki ndredeg. Nah, monggo. Nah, pinten kok kula terhitung jeding monggo. Hei. Kuwi iki wondene guyonane Mbah Lurah ngeten niku. Oh, alah tak Saestu, toko-toko kula niku seneng. Nek Nggih. kula nyanyi teng Jeding. kandang. Teng kandang. Oh, kandang. Nggih, Beda sapi to jenengan? mboten tukang limpah. Walah. Dadi Bos sapi, Pak. lah Bos sapi. niku tenan Pak. Berarti sami kalih Mas kula Pak Lurah. Nggih. Panjenengan nggih urusan teng bidang peternakan to. Mas kula nggih ngoten dek wingi masalah kok, Pak.
Wedhuse niku kenging penyakit napa nika? Latu-latu. Napa PMK? Nggih sejene PMK mripate niku belek terus. Rembes. Rembes. Lah terus kalibut dikandani le, kaya ilmu Jawa ngono kae lho. Biasane wong ki nek beleken diwehi pipis e mari. Nggih. Niki lah kok subuh-subuh buka kandang. Wedhuse sik turun arepe duyui lho. Kula nggih ngoten niku. Bojone niku Sambil boleh. dan jan ngoten. Padha Sami nggih batin nggih. Lah kowe ajeng loyu kok wedhuse mlayu to. Aku klotot ning ngeten. Klotot ning ngeten kok bojo kula tangi. Nah. Lah kok mlebu ning mburi. Loh, nomosu Mas. Loh, layak lo kalau aku mau saya mungkin senengane karo wedhus kok. Lah ya ngono lho suwine. Celeng lho. Pokoke Mbah, dawuhno. Nembang napa? Kala walak sampun atur pangandikan. Ajeng. Sakniki hiburan, Mbah. nembang. Nggih, nembang. Nembang napa dipun rencangi kanca-kanca sinden mboten napa-napa. Napa to, Mbah? Lah. Entek ning Februari. Dicintekno karo 150 ta duwe. Mripatmu yo nyawang dompete lurah brang yo ngopo kok iso. Oke. Oh, Masya Allah, ya ampun. Monggo didum samiratanipun. Alhamdulillah barokah. Jan. Mboten kula mboten sampun. Mboten Kula pun cekap. Mungkin mawon teng jero langsung. Lah terus ngene iki piye? Oh anu lah penjan Kyai Kakung lah dititip ibu. Iki nggawa Lah tok. nggih. Buke badhe buka. Alhamdulillah barokah panjenengan Bu. Nah, apa tak belah kula mboten bulurah kula. Rezeki ora kena ditampe, ora ndelok Kula niku wujude nun sewu apa. kula niku lantaran Mas Kangkon nimbali kula niku pun luweh-luweh kok yen tambahi no saestu Bu kula. Nah, apa ta Bu saestu kula. Ayo tampani toh. Nyapa Bu toh. iki ben ora suwe-suwe le. Ngasto kule. Wah, adekno yo gelem kok iso. Ini Pak. Sampun matur suwun Bu, nggih. Siap selalu nggih Bu. Siap. Tembangin napa Pak Lurah? Request napa Bu? Tembang napa? Tembangin napa? Pengen request nembang napa? Sak derma. Sak derma dereng wonten iki. Oh langgam. Langgam sak derma nggih. Wong ki langgam sak derma mboten enten. Iki kan maksudipun sak derma nglampahi. Tapi gendinge wonten niki Pak Lurah. Wonten. Ibu-ibu saged. Saged sak derma. Matur suwun. Nggih. Bu, sembah nuwun nggih Bu. Bu Lurah sembah Matur nuwun. mawon matur nuwun monggo sedaya mirsani. Sing penting balurake Bahagia. bahagia rukun tok. Amin. Alhamdulillah. Nggih, sing penting warga kalian Buyok. rukun. Amin. Nek rukun biasanya seger waras. Amin. Nek seger waras niku akhirnya rezekine kathah. Lumintu. Niku kaliabu dongane Mbah Lurah kaliabu. Mbah Lurah Sing Bondo. penting padha sehate, sing penting padha Rukun. slamete. Ngoten mawon. Tepuk tangan Matur kangge Mbah Lurah. Alhamdulillah. Mbak Lurah, Mbak Nuwun, sarene Mbak Lurah sampun kersa minggah, monggo kenang-kenangan. Lho. Kowe kanggo ibu mbok paring Mbak Lurah ya balik kucing. Kok balike 150. Lah ndak nganak ibarat. Wah, ya Allah. Siap Bapak. Nggih. Mas. Nuwun. Ngeten iki lho, Amit. kagem patuladan. Ah. Ibuke ngantos Yuswa sak menten, Pak Yuswa sak menten sik gandengan tangan. Iya. Niku tresnane jan hidup seya sekatan niku. Bojo kuwi ngalor gitu lak gandeng kok. Tresno. Yo tau tak cole malah nyolongi apa-apa ning kana. Lagune ki mau Sadurma. Sadurma. Ayo Wiwi sing asli Medion. Wiwi. Sadurma. Ya oke mereka mutus spesial dari Pak Lurah. Nggih. Ya atur Mbak Nuwun, Ibu Windari, Mbak Lurah Wondo, makasih Mas. Yo gedenge Sadurma langsung buka Buka celuk no. nggih. Buka celuk. Ya. Niki ndalah panjenengan Pak Lurah yang ngrasakne nganggo musik Mas Jo. Nggih. Oh biasanya nek Medion ora nganggo musik ya. Saestu jenengan. Nggih, menut Man- jamaning laku. Nggih. Yo kadang-kadang Mas Kanggo iki sesuai dengan requestnya. Ah. Sakala ya pengen game musik bisa. Ya. Somben iki enek panyunan ki tanggapan wayang nggih DJ somben. Sonorek kuwi kok. Kene ndak ya ndak? Yo do, aturke yo. Wi. Ya. Yo. Wewangsane prasujana kang muslim bet ing pambeti triprakara kang nyata manungsa tanane muti siji tibane kabeh
sih. Ditibane campur sari ya, Mas Jo. Derek. Nggih, apa-apa kena. Ya, ndangdute campur sari. Ya, ninggak katresnan yo kena. Ya. Ayo Wi, lanjut, Duk. pengetelu tibane pasti garis bebastine Jaipong siap. Ya.